Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah ridha ilahi ta'ala wa ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tha bin Yahya. Atalallahu amra fi sihah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid al-asaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Min masyariqil ardi ila magharibiha. Bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa masyayikhana. Wa masyayikha wa masyayikhina wa liman ista'ana yusabih. Wa khususan sayyidina dzariyatam an-nasuyudiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa a'ada alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatabayyana an al-mu'mina al-kamila la yaqdiru an yamlika nafsahu. Fatabayyana man kabar tela apa annal mu'mina astuna wang mu'min al-kamila kang sempurna iku la yaqdiru. Iku ora mampu sapa mukmin kamil. Ayam lika ingin milii sapa mukmin al kamil nafsu ing awak dhewe kamil mukmin. Inda musyahadatil munkarati ing dalam nalikane ningali pira-pira perkara mungkar. Hatta yughira hingga berantas sapa mukmin ing mungkarat au yuhala utawa dan aling-alingi. Apa bayina antarane mukmin wa baina zalika ing dalam antarane mungkarat. Bima kelawan barang latang kata kang ora nang kuat iku maujud lau kedue ma ala dam ing atase nolak zalik. Pada bayyana annal mu'mina al kamila la yaqdiru ayyamlika nafsahu inda musyahadatil munkarat hatta yughayyiraha aw yuhala bainahu wa baina zalik. Bima la taqata lahu ala daf'i. Maka dari sini telah tampak bahasanya seseorang mukmin, orang mukmin sing sempurna yaitu ia tidak mampu untuk dia tidak mampu untuk memiliki dirinya sendiri ketika ia melihat, ketika ia tahu adanya kemungkaran. Hatta yughayyiraha aw yuhala bainahu wa baina dzalik. Sehingga seorang mukmin itu mau memberantas kemungkaran utawa antara mukmin karo kemungkaran tersebut dialing-alingi dengan sesuatu hal yang mana orang mukmin tersebut tidak mampu, tidak kuat untuk menolaknya. Wa man munafiqu wa man dha'afa imanuhu jiddan. Fa idza ra'au al-munkarati ta'allalu wa ghazzaru anfusahum. Wa ammal munafiqun lan ana utawi wong munafik, wa man lan wong dha'afa kang apes apa imanu iman jiddan lawan temen. Fa idza ra'au mangkatat kalane weruh sapa munafik karo man dha'ifa imanu al munkarati ing pira-pira perkara mungkar ta'allalu mongko gawe alasan sapa wong-wong iku mau wa azzaru lan
nguduraken sapa wong sing disebut mau anfusahum ing awake man dzikir. Bila adzari kelawan pira-pira alasan araki kati kang ringkih. Allati kang layak kang ora jumenengi biha kelawan adzar. Awa hujjatun hujjah indallahi ana ngersane Gusti Allah. Wa inda Rasulillah lan ngersane Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terus adapun orang munafik dan orang-orang yang imannya lemah banget. Mereka itu ketika tahu suatu kemungkaran dilakukan, maka mereka orang gelem mana orang gelem memerangi, orang gelem amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi mereka itu golek-golek ae alasane. Sing ikilah, ikulah gawe alasan. Supaya apa? Mereka gawe alasan itu supaya mereka itu tidak, maksudnya ben wong iku mau pengene ora amar ma'ruf nahi mungkar, cara mau ngono. Ora gelem menegakkan agama Gusti Allah, malah gawe alasan ae. Mergo iku mau kaya cara mana wedi lah utawa imane iku mau wong iku wis imane lemah. Wa inda Rasulillah wa tarahum wa taran warasirahum eng wong iku mau idza syutimu. Tatkala dan bisui sapa wong mau auzilmu utawa den aniaya sapa wong mau bisa iklan suci min amwalin saking harta-hartane wong-wong ku mau. Yakumuna mangka padha nandangi sapa wong mau. Atam mal qiyami kelawan sempurna jumenengi. Wa yaghdabuna padha mring-mring sapa wong iku mau asyaddal ghadabi kelawan banget bendu. Sebaliknya ketika harta-hartane maksudnya orang tersebut dianiaya, didalimi, dipisahi, utawa harta-hartanya dijaluk, mereka malah lebih membela, lebih berdiri tegak daripada ketika agama Gusti Allah itu diadrak-adrak. Ketika perintah Gusti Allah, larangan Gusti Allah itu tidak dijalankan dengan baik, tapi mereka lebih membela ketika harta-hartane iku nek sing dibiek-biekno. Nah, jane kan kebalik. Justru mereka malah lebih membela hartane, lebih membela sing gak patek penting. Padahal agamane Gusti Allah iku ya kudu dibela. Wa man fa'ala ma'ahum dzalika yukhasimunahu wa yusarimunahu. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.